Kane bune sampir ke lur. Ya, selamat pagi, Lur. Selamat pagi, Mas Gibran. Selamat pagi, sih. Lagi ngapa, Mas? Weh. Nyuci mobil apa, Mas? Ini mobil apa, Ki? Karimun apa? Weh, Karimun Vlog, Lur, Lur. Eh, mobilnya ora kuwi sing dicuci. Lur, Mas Gibran. Ini kene sih, kene durung rampung kok, kene sih. Mas Gibran nyuci si Mumun lor. Wah, sing resik Mas. Wes, iki lor, pecinta Mumun Indonesia iki. Eh? Wah, iki lor si Mumun lor. Si Mumun dicuci karo Mas Gibran, ya ta Mas? Iya betul. Awas dibong kok. Awas dibong kok. Lur, si mumune dicuci lur, ben resik lur. Iki lur, si mumun lur. Tampilane si mumun lur. Yo menurutmu piye lur? Orisinal ngene iki jos apa ora lur? Orisinal lur. Hei. Yo. Orisinal lur. Tapi jerone reket wis dienggo wis pemakaian lur. Tapi bareng iki orisinal ora ana sing diowah-owah lur. Nah. Pecinta Mumun yes. Plastikan isian lur. Plastikan lur, asli kok pabrik. Orisinal nil. Dure lor. Kau ngarep. Wes. Pecinta Mumun, eh sekedar sharing-sharing lor. Menurutnya apa iki dikei pelek ring piro lor. Pecinta Mumun. Wes seneng ora mobil iki to, Mas? Hah? Seneng. Ya. Mantep, Mas ya. Gibrane seneng lor. Wes Mas, ganti papa sing nyuci wes. Ma. Hah? Eh? Ma, aku papa ni aku ning ngiram. Piye? Sabun iki sik. Mas Gibran nyuci mama, mobil Karimun lho. Wes mentok. Oh, nyuci Karimun Mas Gibran lho. Pecinta Karimun. Wah, ini. Anak kecil senengi ya Karimun lho. Wah, jan jos kotos-kotos. Karimun kota yeah, asli Sragen punya ngapa meneh iki Karimun kota wis Mas eh ya wis patane sik wis lur Karimune lur lur. Wis patane Mas, kok neh banyune entek kok Mas. Nyipran aku. Dilap sik. Oke Lur, wah perbunganan ya siap Lur, perbunganan. Jangan lupa apa Mas? Tekan komen. Channelnya siapa? Madeprene Mas. Wes, channelnya Agus Vlog Sragen jari Lur, jangan lupa tombol tombol merah, tombol merah Lur. Lur, si Gibran nyuci lur, si Gibran lur. Eh, wah kok pinter men tau Mas, gue baru mandi Mas ya. Oke Mas. Ya. Pecinta Karimun Kota Indonesia. Berapa apa telepon?
Ya lur, kompak karo anak lanang lur, mantep lur. Ayo teman. Papa lur piye, Pak? Nyuci mobil karo bidron kok malah kerah wae. Iki lho peleke dicuci juga lho, peleke lho. Bapak ndek mau pinjam. Iki ya ketang yo sik. Ibu Chandra. Papa, papa. Ye. Dang. Ye lur. Mengkilat lur. Wes. Karo gebrone rusak-rusak tok lur, lur. Ah, ya sing iki lur. Selambung ro, Mas. Burung. Iki lur, mungkin sing minat kembang juga ono iki lur, kembang lur. Kembang lur. Kembang. Kembang bojoku ta file. Diiklan ge sisan. Oke, Mas, mungkin gitu dulu, Mas ya. Oke, Mas, anu tutupan aja, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa. Channelnya siapa? Oke, dadah lur. Thank you lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Eh, bosku wis masuk kandang meneh iki si mumune. Masuk kandang mumune lur. Kinclong lur masuk kandang.